Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi bi jami'il mahamidi ala jami'in ni'am. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammadinil mab'uthi ila khairil umam wa ala alihi wa sahbihi mafatihil hikam wa masabihidz zulam amma ba'd. Hadratal kiram wal muhtaram sedaya para sesepuh dalah kasepuhan ingkang tansah kawula takzimi kawula dereki, ingkang tansah kita sedaya tenggo barokah doa saha ilmu-ilmunipun, ingkang tansah kita dereki beliau Al Mukarram Bapak Kiai Zar'an, Al Mukarram Bapak Kiai Haji Masruri, Al Mukarram Bapak Kiai Pandi, Al Mukarram Bapak Kiai Saiful Amri Maksum, Al Mukarram Bapak Kiai Tri Haryanto, Al Mukarram Bapak Kiai Ismail dalah sedaya sesepuh kasepuhan tokoh agami wonten dusun Sikembang ingkang nyuwun agunging pangapunten dereng waget kawula sebataken asma karim setunggal dalah setunggalipun sedaya ingkang tansah kamulyaaken Allah Subhanahu wa taala. Ingkang tansah kita sedaya dereki ugi sedaya para bapak kiai suriyatan watan fidiyatan ugi kagem Bapak Imam Masjid, Bapak Imam Musola, Bapak Ibu Nyai, sedaya Bapak Kiai, sedaya Bapak Haji, Ibu Hajah ingkang rawuh ingkang tansah kawula takzimi. Ugi boten kasupen dumateng sedaya tokoh masyarakat khususipun Bapak Kepala Desa, Bapak Kadus, Bapak RT, Bapak RW dalah sedaya tokoh masyarakat ingkang tansah kita takzimi. Boten kasupen ugi dumateng sedaya sederek warga masyarakat Sikembang Kalijambe ingkang tansah kita mulyakaken, ugi dumateng bapak-bapak Banser dan ibu-ibu Watser ingkang tansah kita mulyakaken, ugi dumateng grup sholawat saking pundi niki Bu? Oh, Jogja mawon nggih, nggih jujuk saja ingkang sanget kita mulyakaken. Masya Allah paket komplit niki ibu-ibu napa mbak-mbak? Mbak-mbak, Masya Allah nggih. Oke mbak-mbak ingkang sanget luar biasa, ugi mas-mas nggih mbah nggih niki. Oke Masya Allah nggih, senaosa trekmoni sampun radi petak tetep mas-mas ngoten nggih mbah nggih. Alhamdulillah sedaya ingkang teng mriki dados pemeriah adicara ingkang tansah kawula mulyakaken. Saderengipun monggo para rawuh sareng-sareng kita ngunjukaken raos syukur wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang pundi Gusti Allah sampun memberikan banyak sekali nikmat, beribu-ribu bahkan berjuta-juta nikmat dumateng kita panjenengan sedaya sehingga wonten wekdal menika kiyambak waget makempal kanthi boten manggihi alangan setunggal punapa. Pramila monggo raos kesyukuran sareng-sareng kita ikraraken kanthi waosan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholawat ma'asalam mugi katur kunjuk dumateng panutan kita sedaya Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun wiwit saking donya dumugi sak mangke wonten ing alam kelanggengan. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nun sewu ugi dumateng Bapak Ibu YouTuber ingkang luar biasa ingkang tansah kita hormati.
Ting mriki Bapak Ibu sareng-sareng kita makempal niat sae pengajian dalam rangka memperingati bulan Muharram dan Khatmil Quran. Ngoten nggih Mbah nggih. Nun sewu kok ternyata enten fotone kula ageng sanget nggih Mbah nggih. Kaget kula Mbah. Masya Allah. Niki pangkling mboten Mbah. Kok ayu fotone ngoten nggih Mbah nggih. Soale niki fotone editan AI Pak. Oh asline nggih ayu Pak Banser matur suwun. Niki kadosipun radi diedit nggih Mbah nggih. Dados ketinggal Masya Allah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken niki sing ngedit Jis pokoke. Para rawuh kita panjenengan sami niat sae ting mriki judulipun sederek-sederek wonten si kembang nganakaken pengajian ataupun pengaosan ting pundi panci ngaos niki penting sanget kenang nopo Khatmil Quran kok enten pengaosane kenang nopo tahun baru Islam kok enten pengaosane panci ngaos niki penting kagem gesang kita panjenengan sedoyo kadang kiambak sampun ngaos ping kathah dingendikani ping kathah dumugi dalem supe napa kemutan Mbah supe nggih Mbah nggih kadang enten sing kemutan kadang enten sing supe maka kiambek perlu selalu ngaos kita panjenengan sami perlu selalu dandosi diri dengan cara ngaji ataupun ngaos kenang nopo ngaos niki penting kula aturaken Mbah setunggal supados ngibadah kita panjenengan sedaya berkualitas piyantun sing kersa ngaos, piyantun sing sregep ngaos, kalih piyantun sing boten nate ngaos, niki ngibadahe kula yakin benten. Contonipun enten piyantun badhe wudu delalah agemane radi sempit niki berat badan naik misale nggih Mbah nggih teras teng mriki badhe wudu sikute mboten saged diinggahake agemane mboten saged dinggahake dugi sikut akhiripun nek dereng gadah ngelmu wudune teko dilap-lap mawon astane tapi niki nek cara bapak ibu wudu sing namung dilap-lap astane niki sah napa mboten? Mboten nggih Mbah nggih. Niki nek sampun kersa ngaos piyantun sing kersa nglanggengaken ngaos preso nek wudu namung dielap-elap niki mboten sah wudune. Maka piyantun sing kersa ngaos ngibadahe lebih berkualitas. Wudune kepripun carane pokoke sukune sikute niki ngantos basah sikute dipun basuh mboten namung dielap kemawon. Maka satu kenang nopo kita panjenengan sedaya kok kedah ngaos supados ngibadahe berkualitas karena wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kita panjenengan sedaya niki Mbah sekedap iklan nggih Bapak Ibu. Niki tak siap pakai rien, masya Allah setunggal gitu kan seger niki kalih Pak boten sah dredeg Pak santai mawon masya Allah kalih tiga nggih tasih wonten sekawan nggih sekawan nggih gangsal mboten nggih niki sedotan mboten dietang nggih mangke Masya Allah matur sembah nuwun Pak Yai nggih matur sembah nuwun Masya Allah teng wingking tasih wonten Mbah tasih oh nggih kok niki kadose badhe mundur badhe mendhet malih matur sembah nuwun Masya Allah komplit sanget niki menandakan sederek-sederek si kembang sederek-sederek kali jambe niki loman sedoyo Allahumma amin. Kados wandi niki Mbah Pokari Sweat Aqua teh panas degan seger sedaya wonten. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken nerasaken matur kala wau kula aturaken bahwasanya setunggal ngaos niki penting keranten kita panjenengan sedaya gesang ting nginggil bumine Gusti Allah didhawuhi ngibadah
illa liya'budun, kiambek namung didhawuhi ibadah, maka monggo kita gunakaken ibadah kita panjenengan sedaya kanthi sae, kita dandosi ibadah kita panjenengan sedaya sagete ibadahe sempurna nek kersa ngaos. Contoh malih Mbah, enten piyantun sing boten kersa ngaos niki enten kula contohaken, kula criosaken delalah jamaah piyantun 3 sing setunggal ngimami sing kalih dados makmum. Enten kucing lewat teng ngajenge, sing setunggal makmume ngendika, Masya Allah kucinge gede tenan. Sing setunggal malih lho piye Kang, salat kok omong-omongan. Imame ngendika, aku ngono meneng wae. Mbah, salate sah napa mboten Mbah? Mboten. Niki nek mboten kersa ngaos niki ndadosaken salatipun nuwun sewu kirang sae, salatipun mboten sesuai kalian syariat agami Islam. Maka monggo kita dandosi awak kita panjenengan sedaya kagem ting mriki dandosi kepripun carane supados dados piyantun sing ibadahe berkualitas di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor kalih Mbah saderenge mangkin kula udari babakan Muharram ugi babakan khatmil Quran, sing nomor kalih kula aturaken kenang napa kita panjenengan sedaya sesuai judulnya kok kedah nderek pengajian supados dados piyantun ingkang sae. Kiambak nek ditawani kepengin dados piyantun sae napa awon jawabane dos pundi Bapak Ibu? Sae nggih. Kiambak kepengin dados piyantun ingkang sae. Ting pundi ciri-ciri orang yang baik, ciri-ciri piyantun sae nek kula dipun ngendikani guru kula niki enten 3. Setunggal kersa ngaos. Karena apa, mayuridillahu bihi khairon yufaqihu fiddin. Sinten kemawon sing kalih Gusti Allah dipun kersakaken dados piyantun ingkang sae, menjadi orang yang baik, selalu dituntun kagem tindak ngaos. Kados Bapak Ibu sedaya teng mriki sareng-sareng sami dituntun Gusti Allah tindak ngaos niki insyaallah menandakan kita panjenengan sedaya mugi dipun takdiraken dados piyantun sae, Allahumma amin. Niki sing sepindah kersa ngaos, maka monggo sareng-sareng kita perjuangkan ngaos kala wau. Sing nomor kalih niki pun ngantuk napa dereng Bapak Ibu? Dereng. Saestu nggih. Niki sampun tepang kalih kula sedaya nggih Bapak Ibu? Dereng. Masya Allah.